Mawarta Jawa TV. Sakabeng muruh padha sirep sak jagat kepyar si bajur lumayu bubar. Muga Allah paring ana rahmatmu. Sakabeng muruh padha sirep sak jagat kepyar si bajur lumayu bubar. Sakabeng muruh padha sirep sak jagat kepyar si bajur lumayu bubar. Pinaringan keselamatan rahmatin yang pinaringan keselamatan Allah Gusti Nabi. Sakabeng muruh padha sirep sak jagat kepyar si bajur lumayu bubar. Ingkang miyos Allah dinten Senin nepon muga Allah paring Yama Raja Jaramaya Yama Ranini Ramaya ya sila polos. Mataku sotyaning manuk, kupingku sang plempengan, cangkemku sang angguing wong, lambeku sang sauropati, utekku sang watu rajek, ilatku sang lemah polah, janggutku sang watu sumok, guluku sang lemah dedet, salangku sang darmaraja, bauku sang lemah maraja, geger lemah gigir sapi, cangklaan lemah lembit-lembitan, dadaku sang lungak-lungak, wetengku sang lemah mendak, susuku sang gunung kembar, pendelku sang arsa asli kembar, wangkongku sang pacul tugel, siltku elenging landak, kembungku tolong membeng, plananganku waja ginjel, planang waja dinanding, pringslanku waja malila, uyuhku banyu pancuran, sukerku padas cecuri, untukku mercu dadari, iduku parang tritis, riakku keput pendolo, untusku lemah bajangan, dramaanku lemah seto, paturunku lemah bleberan, tindakku lindu prahara, geter pater panembukku, awet dikang buta, kabeh sawadane Durgawala, sawadane Kartidara tumurun ingsun madya
Wawaring Dewata Muja adiku Astawati Amraharja tur wuwusku amrihta adiku Kala Cakra Ramaya Yasila Papala Siya Yami